Dalam terusaken nggih. Nah, sakniki rungokno rodok rame-rame teng Jakarta rodok anget ngoten lho. Halo. Terus ada masalah di kuota haji. Lah gitu. Barangkali ada 1-2 orang yang kebetulan NU. Ada 1-2 orang yang kebetulan pengurus NU. Ada 1-2 orang yang kebetulan Gus. Atau mungkin pengurus yang lain, mungkin pengurus Muhammadiyah sampai tunggalane, yang nanti mungkin terpanggil oleh KPK dan sampai ditetapkan oleh KPK. Mohon NU ini jangan disangkut-sangkutkan, ngoten lho. Mbah Hasim nggak ikut salah, lah gitu. NU nggak mengajarkan itu. Ojo malah warga NU katut mbuli NU ini, ojo ngawur ae. Nek gara-gara ada salah satu oknum pengurus tersangkut kasus kuota haji, ya kuwi salahe dheke, ngoten lho. Sanes salahe ajaran NU, sanes salahe Mbah Hasyim Asy'ari. Dan kalau dia umat Islam, ya sanes salahe Kanjeng Nabi, ya salahe dheke, ngoten lho. Paham to ngeten iki? Kula perlu meluruskan ngeten iki sebab mulai ana sing goreng-goreng. Lho ngono iki lho NU. NU mboten ngoten niku. Bahwa dia orang NU iya, tapi bukan NU yang mengajarkan ngoten niku. Ngoten lho. Clear? Kula suwun wong NU ojo sampai nyalah-nyalahne NU-ne. Wong NU ojo sampai suudzon neng NU-ne. Wong NU ojo sampai mbuli kepada ajaran NU-nya. Meskipun ada 1-2 yang melakukan kesalahan. Dil napa mboten niki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nek kita mboten punya sikap jelas ngeten niki, ken ruwet para rawuh. Digoreng-goreng terus teng medsos. Gek bola kono buzzer, jenenge buzzer ya. Buzzer ini mereka ada gerakan buzzer. Satu orang iso tang kamar HP-ne 50 barang. Ketorone ngunggah sampai ewen sajane beberapa orang mawon. Memang ada pasukan buzzer menyerang NU, menyerang ahlu sunnah wal jamaah. Lelek panjenengan melok-melok nyerang pisan ya iso. Enggak karu-karuan ajur jumlahan. Paham nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. NU tetap harus didukung, NU tetap harus dijaga, NU tetap harus dipegangi para rawuh. Sepisan memang benar. Ping pindho bersanad sambung sampai Kanjeng Nabi. Ping telu niki warisane Wali Songo. Ping papat NU berkomitmen yo Islam tapi juga merawat budaya. Selama budaya itu enggak bertentangan dengan syariat. Kan ngoten to? NU berkomitmen yo Islam, yo ahlu sunnah wal jamaah, dan tetap menjaga sing Jawa ya tetap Jawa, sing Madura ya tetap Madura, sing Sumatera ya tetap Sumatera, sing Nusantara ya tetap Nusantara. Orang Saudi berislam nggak harus kehilangan karakter Arabnya. Orang Mesir berislam tidak harus kehilangan ciri dan karakter Mesirnya. Orang Yaman berislam tidak harus kehilangan ciri khas Yamannya. Maka kita NU niku berislam, berahlu sunnah wal jamaah, dan tetap dengan nuansa Nusantara. Halo, iki lek mboten dijaga para rawuh, gara-gara agama, gara-gara madhab,
harus menentang bangsanya sendiri. Gara-gara agama dan keyakinan harus memusuhi bangsanya sendiri. Mengke sing Kristen terlalu ke barat-baratan, nggak suka Indonesia. Sing Islam terlalu ke Arab-Araban, benci pada Indonesia. Sing Hindu terlalu ke India-Indiaan, benci kepada Indonesia. Sing Konghucu terlalu ke Cino-Cinoan, benci kepada Indonesia. Lek sampai gara-gara beragama, sing Kristen ke barat-baratan, sing Islam ke timur tengah, sak tunggalane agama niki malih jadi faktor konflik bermusuhan. Kadek sing paten-patenan yo padha bangsane dhewe ngono. Dong apa ora iki? Dong ya apa? Mudeng paham. Beda, sing Kristen panggah Jawa, sing Islam yo panggah Jawa, sing Hindu yo panggah Jawa, panggah Nusantara. Beda agama, mereka nggak sampai pecah belah karena masih diikat dengan perasaan sesama anak bangsa. Samanteng Korea ketemu TKI podo Indonesia ini langsung masya Allah pundi zaman kula ngarani meskipun mungkin Kristen niku lho perasaan sesama anak bangsa ngoten niku. Paham dong ngenten niki? Nah, sekali lagi NU kepengin yo Islam, yo Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi tetap dengan ciri dan rasa Indo ini. Dong napa mboten? Nek NU yang punya wawasan ngeten iki terus mboten didukung, mboten dikuatkan, malah diserang, lah wargane ya melok nyerang pisan. Niki lek suwe-suwe NU lemah, maka kelompok besar yang nyengkuyung nyonggo negara niki ambruk para rawuh. Lek NU ne wis ambruk nggak kuat nyengkuyung negara, awas lho. Banyak golongan di luar NU ngapir-ngapirne Pancasila. Banyak golongan di luar NU ngarani istana iblis. Enten apa mboten? Ada golongan di luar NU ngarani Presiden Gus Dur buta mata buta hati. Ada golongan di luar NU ngarani Islam Nusantara sesat. Padahal Islam di Nusantara isinya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Islam di Nusantara haul. Islam di Nusantara yasinan, tahlil, maulid. Halo? Islam di Nusantara manakib. Islam di Nusantara terawih 20, subuh kunut, baca sholat wiridan. Islam Nusantara selamatan, berkatan. Ngene apa nggih? Islam Nusantara madhabnya Syafi'i. Islam teng mriki akidahnya Asy'ariyah, Maturidiyah. Islam teng mriki thariqahnya Syadziliyah, Qadi. Lah mosok ngono kok diarani Islam Nusantara kafir iku piye? Lek NU mboten dikuataken para rawuh, terus sing kuat kelompok menentang memusuhi bangsa kita sendiri. Awas lho, dengan model-model mengadu domba niki, Suriah perang saudara lho, Sudan perang saudara lho, Irak perang saudara, Afghanistan perang saudara, Yaman Utara, Yaman Selatan perang. Mriki kepengin ngono. Ayo tetap model NU dan didukung NU. Terus pundi? Kita tetap Indonesia, kita tetap Jawa, tapi akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, agamanya Islam, rujukannya Quran Sunnah, nderek bimbingane ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngoten niku. Dong apa ora iki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, pertama wau kula matur NU benar. Apa benar? Iya. NU ngolehaken donga pakai simbol. Donga enggak harus pakai lafaz ucapan lesan.
nggak harus pakai tulisan. Kadang donga ini pakai simbol. Selamatan jajane apem. Nyelamati bapak sedo, emak sedo, muga-muga di ngapura dosane. Afwan, apem ngoten niku. Napa jajane kok apem? Wong biyen Jawa lesane si angel ngucap Arab, digawe jajan apem dengan niat muga-muga mayite angsal afwun, angsal pangapurane Gusti. Napa oleh sembarang-barang niku berdasar niat. Najano lewat jajan wong niate dengan apem muga-muga Allah ngapura almarhum, ya tetep di ngapura para rawuh. Nyuwun sewu, sampean iki ana sing pondokan apa iki? Enten nggih? Sampean dengan hadis tentang salat istisqa. Jalu udan niku lho. Nabi khutbah to. Mantun niku ndonga madhep ngulon, serbane niki dipun pindah. Kalau dari kanan pindah ke kiri, dari kiri pindah ke, ternyata maksudnya sebagai perlambang supaya Allah merubah keadaan dari kemarau kekeringan muga-muga dadi udan. Jadi Nabi lek njaluk supaya Allah merubah keadaan tidak harus dengan lesan, cukup dengan memindah serban. Niku jenenge donga pakai lambang. Enten tiang Badui kampungnya kebanjiran, udan seminggu. Sowan Nabi pas khutbah, Nabi gen kula banjir, nyuwun didongaaken muga-muga banjir nyisih. Halo, dongane lho ngene. Apa iki? Madem mriki lho. Dongane ngene. Hawalaina wala niku doa pakai lambang, pakai isa. Muga-muga udane ning sekitar mriki aja mbandiri kene. Lah ngoten niku. Lah krana Nabi piyambak beberapa kali memberi contoh uswatun hasanah. Donga tidak harus secara lesan, tapi pakai lambang, pakai pakai isyarat. Maka kiai NU yo niru ngoten niku dan gak bid'ah. Wong enek contone, ana dalile. Lamaran niki rabi maneh. Bek menawa. Lamaran niku kalih acara nikah ndonganipun muga-muga jejodohan niki raket sanget. Gitu? Ngantos sepuh. Nah, sepuh niku lek lanang jadun, lek wedok jaddah. Maka jajane jadah. Halo. Niku jajan-jajan iki ndonga. Muga-muga raket kaya rakete jadah ngantos sepuh. Kaken-kaken ninen. Nah, kula perlu nerangaken ngeten iki sebab nyuwun sewu kadang ngeten iki disalahne wi ra enek dalile, wi khurafat kuwi bid'ah. Sampeyan nek bodoh aja ngomong. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham mboten iki? Acara akikahan bayi mengke jajan niku wonten sing beras cilik-cilik napa jenenge menire ketan dipususi diungkusi campur klopo jerone diwa paringi gula abang didang ngantos mateng niku jenenge weli-weli daya wong selamatan bayi lambang jajane muga-muga bayi niki soleh gelem dongakne wong tuane. Lah donga anak kangge wong tua niku Rabbighfirli wali daya. Kok wali makane jajane jenenge wali ngoten lho.
Halo? Apa ora oleh ndonga pakai isyarat iku? Wong Nabi yo nate kok ndonga pakai isyarat. Paham mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin, kene apa kok kiai-kiai Jawa dawuh aja mantu neng wulan suro. Nggih. Nyun sewu niku adab yang luar biasa. Bukan hanya level syarak, tapi niku wis tata krama yang luar biasa. Di bulan Muharram, Bu, bulan Suro, ada peristiwa yang membuat susah Ahlul Bait. Di bulan Suro tanggal 10 di Karbala, putune Nabi Sayyidina Husain itu dipenggal, dibunuh sak bolo-bolone. Ratusan orang dibunuh, dibantai oleh kelompoknya Yazid, jaluk tulung pada Gubernur Basrah Al-Hajjaj. Halo? Nah, tentu setiap bulan Suro Nabi dan seluruh Ahlul Bait susah toh kelingan dibantainya Sayyidina Husain. Opo pantes di bulan Nabi dan seluruh Ahlul Bait susah kelingan Sayyidina Husain dipenggal, dadak zaman umate tambah mantu geden-geden ngondang nyupalapa son horek. Pantes napa mboten? Lah ya mboten pantes. Adabmu nang ndi? Tata kramamu nang ndi? Wong sik butuh sik arep-arep syafaate Nabi. Lah kok malah bersenang-senang berpesta di bulan susahe Kanjeng Nabi. Lah mboten pantes to. Makane Kiai Jawa NU teng masyarakat aja mantu ning wulan Suro. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham napa mboten? Manut NU mawon ini salah bener-bener kandhane. Nggih. Kecarane kejawen, aja mantu wulan Suro, garak Nyi Roro Kidul ngamuk. Enggak ngono kuwi. Niki njaga tata krama tengene Nabi, tengene Ahlul Bait. Pun. Aja mantu bareng dina geblake Mbah Kung. Geblake mbae. Naas. Enten mboten ngoten niku. Niku mboten perkara khurafat. Nggih mboten perkara syirik mboten, niku tata krama. Kadang Mbah Kakung wis sedo, Mbah Putri tasik sugeng, enten mboten ngoten niku. Kathah to? Biasa sing sedo dhisik sing lanang apa wedok? Duda sepuh karo rondo sepuh kathah pundi? Berarti sing mati dhisik sing lanang. Kepengin rabi ra keturutan ngenes ngono. Oh, aja ngono to Mas. Mosok dikitek. Wong kene iki sholihah ngawur. Niku suudzon Bu niku. Fitnah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mbah Kakung misalnya sedo tanggal 1 Rejab, Mbah Putri tasik sugeng, mestine tanggal 1 Rejab Mbah Putri kan susah kelingan sedone Mbah Kakung. Prayogine tanggal 1 Rejab Mbah Putri susah, anak putu sowan sedoyo ngempal sedoyo yasinan kan ngoten to. Kirim donga Mbah Kakung sing aruk ruwai dikirimi donga, Mbah Putrine remen ngoten lho. Mestine ngoten lho. Lah niki malah tanggal 1 Rejab Mbah Putri susah kelingan kunge sedo, anake mbarep mantu. Pesta ngundang adil lah. Pantes napa mboten? Mboten pantes. Adabmu nang ndi? Ngoten lho. Tepo slirane nang ndi?
kok mati rasa ngoten lho Kiai. Paham to ngenten iki? Ngono yo ngono nanging yo mantu yo mantu tapi mbok yo menghindari dina geblake Mbah Kakung. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah dan yang lain-lain. Pokoknya luar biasa. NU memberi bimbingan kepada warga sak syariate, sak akidah dan tauhide, sak toto kromone. Selamatan ngeten iki lek mboten pengajian geden teng prapatan selamatan desa niku. Niki berkate ingkung. Lek mbiyen ngoten niku. Papai gedang niku dikotak suntepring terus niku diwehi godhong mengke enten sekule enten lawe enten ingkung. Kene apa Mbah Yai kok ngongkon gawe ingkung? Sebab wong kampung sing padha slametan terus mbeleh pitik tidak semuanya pondokan, tidak semuanya ngerti carane sarak piye carane mbeleh pitik. Lah Mbah Yai khawatir ana sembelihan sing boten sah. Sembelihan sah niku ngeten niki enten gulu menjing. Mbelai kudu sak ngisore gulu menjing. Ibu-ibu belanja ayam teng pasar kok bekas sembelihane sak ndukure gulu menjing haram. Lek wis ngerti kaya ngono panggah mok tuku sak keluarga mangan batang sampean dosa. Tak terang nih guyon sesuk tuku batang salahmu dewi. Wong diterang nih guyon sesuk lek tuku batang. Aja guyon. Nerangne napa kula wau. Lah lek gak ngerti ta? Gak ngerti. Dirungokne nggih kula baleni nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sembilan ayam niku Bu, kalau bekas nyembelih sak nginggile gulu menjing haram, mboten sah. Sing sah niku bekas sembelihane sak ngisore gulu menjing dan itu pun harus putus khulkum dan mari. Jalane nafas putus, jalane mangan juga putus. Lek namung srit ngoten tok, namung bolong separo haram. Sing tukang beleh ayam kudu ngerti. Ibu-ibu sing sesuk blonjo lek sampai blonjomu keliru tanggung-tanggungan dhewe. Wong wis tak terang niku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sing ora paham takon kanca. Terus lek kula teges aja nesu. Niki polahe perlu paham tenan. Mboten lho. Paham mboten niki? Biyen Mbah Yai Slametan desa dikongkon ingkung pitik utuh. Duduk pitik sing dipotong-potong. Mungkin tiang-tiang beto berkat niku kali Mbah Yai bapak kula misalnya dibuka para berkate diinceng bekase nyembelih. Lek sah memenuhi syarat bekase sak ngandape gulu menjing, jalur nafas putus, jalur makan putus karo Mbah Yai delem mriki. Lek enek siji loro sing gak sah didhewekaken. Terus Mbah Yai dawuh iki engko aja dipangan. Wong jenenge sedekah bumi selamatan desa. Sing oleh mangan aja mung menungso. Lek perlu kucing-kucing ya mangan, ayam ya melok mangan. Sing berkat iki engko dideleh neng sorwit ringin kono. Dideleh neng nisor wit pule. Mbah Yai arep ngomong ora sah, kuwatir sing gawa niki tersinggung. Tapi lek mboten dhewekaken mungkin dipangan wong beleh mboten sah. Nah, supaya enggak kepangan dan enggak tersinggung didhewekaken niki mengke disalap teng nisore wit ringin ben dipangan kewan satunggalane.
Ngoten lho para rawuh carane Ki Jawa bimbing umat ya nopo nedha sing sembelihane halal dan enggak ada orang yang tersinggung. Paham napa mboten? Lah sing enggak ngerti diarani ingkung musyrik ngono. Ingkungi bukan fenomena kemusyrikan, niku cara kiai damel ndelok ngecek sembelihan iki sah apa ora sah. Dereng paham niki? Paham nggih? Aja suudon nang kiai. Napa kok mantun Idul Fitri enek genduren? Nggen kula lek mari salat Id enek genduren. Mriki Bu. Gendurene titik apa akeh? Niku saking aluse Kiai NU bimbing masyarakat dan umat. Jumatan lho masjid kadang nggak full. Bareng sholat Idul Fitri full sampai halaman. Enten mboten ngoten niku. Mbah Yai akhirnya menyimpulkan, "Oh, berarti seono wargaku sing durung nglakoni kan ngono." Mumpung gelem teng masjid pengen dinasehati lewat khutbah, mumpung gelem teng masjid ngoten lho. Lek ngumumne alus banget para rawuh, para jamaah mangke bakda salat Id ampun wangsul rumiyin santri panitia bunyai sampun nyapaken sate gule kare ngoten. Ampun wangsul rumiyin tasih enten acara malih genduren. Diumumne ngono kira-kira gelem napa mboten wargane? Ya purun lah wong sate gule aja. Nah, sambil menunggu santri noto panganan, kiai ne khutbah dinasehati, ayo sing sregep salate ben baro ngoten lho Kiai Jawa. Lek mboten ngerti ngoten ngeten pengumumane Ustadz model saiki modern. Saudara-saudara, ketahuilah bahwa syariat dalam sholat Id ada sholat Id, ada khutbah Id. Jumatan khutbah dulu baru sholat. Kalau sholat Id sholat dulu baru khutbah. Ketahuilah nanti ba'da sholat Id jangan pulang, masih ada khutbah. Jadi wong kampung wancen gak tahu sholat khutbah dewe. Mboten pacek iso momong rasa ngene. Nek Kiai Jawa Kiai NU wis ngene niku wau. Ampun wangsul rumiyin nggih badhe wonten gendu. Nah, 5 menit 10 menit noto genduren di khutbah masuk materi ngoten para rawuh. Nderek NU mawon nggih. Pas Kiai NU niku Kiai NU niku kecekel syariate ora ilang rasane. Mak kula misale mbiyen lek arep riyayan apa riyayan mantun salat Id swanten omah-omah lho. Apa kene ngaran? Ujung. Nah, nyuwun sewu kadang kan enten jajan gedang. Nah, lek gedange rodok gede, gedang Ambon apa-apa. Atau umpamane gedang Raja Nangka. Sekirane ora entekna, aja mok cekel mok oncek kabeh. Lek mok oncek kabeh, terus mok cekel mok cakot, engko lek rantek sisa niki wong arep mangan gila nak. Wong mambu tangkemmu, mambu untumu, lah ngeten ah. Mambu tanganmu, dikuakmu badir ya ora oleh. Lek nasihati Kiai Jawa punyai Jawa tugelen atau nyuwun sewu dioncek separuh, oncekane niki ditugel. Niki mboten mambu tangan, mboten mambu untu. Sisane niki. Andai enggak entek wong liya arep nerusne mboten gila, akhire mboten mubazir. Niku lho para rawuh sampai koyok ngoten niku. Mbah Yai kita bimbing supaya syariate kecekel, rasa juga iya. Wonten sing matur ngeten, ra usah slametan nek ana wong mati. Dados pundi
beras sumbangan tangga-tangga niku disade mawon. Ya mboten haram para rawuh. Begitu enten tiyang sedo kan tangga-tangga nyumbang beras. Enten ngoten niku. Gula, minyak, mie nggih. Napa? Klopo. Nah, lazimnya lek teng Jawa niku damel slametan disugone tamu-tamu sing ndongakne almarhum kan ngoten. Niku syariate kenek dalam hal rasa ya pantes. Tapi enten sing dawuh ra perlu repot dol ae wis. Nggih rabine. Didol mboten haram. Dingge rabineh ya ora haram. Tapi dalam hal rasa Jawa kok gak pantese ngoten lho. Halo? Kita niki nglakoni kenek syarae lan ya pantes. Pantes tapi enggak ndalan syarak dosa, wong nabrak syarak. Cocok syarae tapi enggak pantes jadi fitnah, jadi rasan. Sing bener ya bener nurut syariate, pantes nurut umume masa. Kula diundang mriki pengajian terus ndamel topi kula ngenekne. Khotbah teng mriki topi kula mburi ngeten. Ndamel kaos olahraga. Ndamel celana training. Sah mboten kula khotbah? Kan wis nutup aurat. Sah napa mboten? Sah nggih? Ngimami sah napa mboten? Pantes napa mboten? Niku lek takmire kula langsung tak celone ambulan, tak kon ngeterne teng RSJ mriko. Rumah sakit aja mung sing penting bener nurut syariat, tapi pantes napa mboten. Teng Jawi niki bojo sik tas mati beras didol nggih rabineh kuwi mboten oh udan napa? Lah terus pundi niki? Saged ngiyup mriku napa mboten? Monggo ditata rumiyin umpel-umpelan. Mbak Yai munggah mriki umpel-umpelan mriki. Niki tasik sedeng tiyang kathah. Oh, alhamdulillah. Masuk Pak Eko. Kalih nenggo toto majelis malih, monggo tirukan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dan lil qaumiz zalimin bu'dan lil qaumiz zalimin. Kurang 6. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dan lil qaumiz zalimin. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u
wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dal lil qaumidz zalimin. Kirang sekawan wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dal lil qaumiz zalimin. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dal lil qaumiz zalimin. Kirang kalih wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dal lil qaumiz zalimin. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat alal judiyyi wa qila bu'dal lil qaumiz zalimin. Sampun kula terusaken pitung dinonan itu bener dan syar'i. Salah lek ana wong ngarani selamatan pitung dino tirose bid'ah. Selamatan pitung dino tirose gak ono dali niku salah. Asli niku hadise sahih. Halo? Asli pitung dinonan niku bener dan hadisnya sahih. Tengene kitab Ad-Dibaj. Napa kitab Ad-Dibaj niku? Syarahnya Sahih Muslim. Juz kalih halaman 490. Hadisnya innal mauta yuftanun fi kuburihim sab'an fakanu yastahibbun an yut'imu anhum tilkal ayyam. Wong sing wis mati niku sakjerone pitung dina nampi pitakonan teka mungkar nakir. Pramila menika keluargane disunnahkan bersedekah makanan selama 7 hari. Anhum ganjarane kangge sing sedo niku pancen ajarane Kanjeng Nabi. Paham napa mboten? Nderek NU lho ya. Engko lek metu teko NU gak oleh slametan. Padahal kuwi ajarane Kanjeng Nabi. Ganjarane tekan napa mboten nangane sing mati tekan. Dalile Sahih Bukhari nomor 2000 gangsal 163. Lek diterjemahaken Nabi emak kula nembe sedo, emak kula sampun sedo, menawi kula ngawontenaken sedekah slamet. Sedekah ini slametan to. Ganjarane kula niatke kangge emak sing sedo. Ngoten niku napa angsal emak apa oleh ganjaran? Nabi anggone jawab teges na'am. Apa? Diselamati napa angsal? Na'am. Emak apa oleh ganjaran? Na'am. Apa kuwi? Nah, ngoten para rawuh. Hati-hati lho golek mantu. Melarat kaya ngapa calon mantumu. Lek tibake dudu NU aja diterima tenan.
Ya ta? Swalike ganteng kaya ngopo, ayu kaya ngopo, pinter kaya ngopo, sugih kaya ngopo. Lek tibake calon besanmu kuwi NU trimonen. Masuk ya. Demi masa depan dunia maupun akhir ben enten sing nyelameti ngoten lho. Anak putu sugih gak NU, alah ya dipek dhewe gak gelem nyelameti mbae. Eman-eman. Dil tetep NU nggih. Sampai mati lho ya. Nomor sak terusi. Para rawuh NU berkiprah. NU niku Ahlussunnah terusane wali NU model Ahlussunnah nih dakwah teng Jawa, dakwah teng Nusantara wis enek 700 tahun kira-kira luweh, nggak pernah ada masalah, ora tahu geger tukaran karo wong kampung. Bersama NU penak yasinan mangan, manakipan mangan, sholawatan mangan, hataman mangan, syukuran, arep poso unggahan mangan. Ya berah kandane. Jadi dakwah model Wali Songo model NU wis kadung cocok, kadung mengakar membudaya ratusan tahun. Iki lek NU bubar diganti model Syiah, NU bubar diganti model Wahabi, geger berorabu. Model-model aliran keras itu durung akeh titik ngebom. Wong lho sik titik wani ceramah ngarani Pancasila kafir. Wong iki lho sik titik wani ngarani istana negara istana iblis, wani ngebom barang. Lah ngene iki lek dibiarkan berkembang kan yo gak bahaya lah. Gak bahaya lah. Bahaya lah. Makanya NU mawon terbukti lestari, terbukti damai, melaku dakwai, melaku solate, jalan syariate, guyub rukun masyarakate, makmur negorone. Kurang piye? Indonesia makmur berapa? Makmur ndi karo Saudi? Duwike akeh Saudi. Tapi lek lemu-lemunan, subur-suburan, subur Indonesia. Saudi niku penghasilan 5 juta sik keluwen, sebab nyewane omah mawon sak wulan 2 juta lebih. Sekali makan bakso 20 real, 80.000 sekali makan bakso. Teng mriki isu-isu sarapan sego pecel Bu 6.000. Enten mboten ngoten niku? Mriki pinten sego pecel isu-isu? 5.000. Oh, wah keliru lho. 5.000. Sak bakwane. Masya Allah. Teng mriki guru MI bayarane pinten? 500. Guru TPQ pinten? Ojo ngono ta bayaran ah. Nggih mboten bayaran. Tugasnya bupati nimbayari guru TPQ. Allahumma shalli ala sayyidina. Pun teng Indonesia jangankan PNS dengan penghasilan 8 juta, guru swasta, guru ngaji saulan oleh bayaran 500.000. Niku lo lemu-lemu lho, koruto to kondi mas swasta kok. Nggih. Guru negeri duwe omah, guru MI ya duwe omah. Guru negeri iso nguliahne anake. Guru ngaji kathah sing anake
kuliah atau mondok sampai dhuwur-dhuwur. Guru negeri duwe sepeda motor, guru MI yo duwe. Oh, malah mobil bareng. Guru negeri iso daftar kaji, guru swasta yo akeh sing daftar. Hebat Indonesia, makmur banget. Bayaran 500.000 lemu. Napa para rawuh? Barokah NU. Nominalnya 500.000, tapi berkati istiqomah. Guru ngaji ngenten iki sorokan Quran bocah 50. Saben ana sing khatam mesti syukuran dah. Khusus kangge gurune nasi kotak apa ingkung. Kandhani ra percaya. Ya lek bayarannya duit titik, tapi berkati lo penambahan gizi. Ini kalau makmure Indonesia. Lamun NU bubar, halo. Lamun NU bubar, wis bayaran titik gak usum selamatan, bayaran titik gak usum ingkung, bayaran titik gak usum berkat, mati ngadeg. Makanya model NU pas di Indonesia berawut. Barokah ada NU banser gak bayaran lemu-lemu. Bayarannya gak oleh berkati mas. Paham nopo mboten? Ayo tetap NU mensiasati situasi. Ya nopo situasi negara durung iso bayar guru MI. Negara durung iso bayar guru ngaji, tapi warga ustadz iki lemu-lemu makmur kabeh. Carane monggo nderek NU. Lek nderek NU diluk-diluk kayak ngono iki ya enek dalile lho ya. Hataman Quran enek dalile pantes lho. Maca tasbih enek dalile pantes. Ternyata NU ini diluk-diluk mangan ku ya enek. Sampai dikritik wong liya diluk-diluk titik-titik mangan, yasinan mangan, sholawatan mangan, manakipan ngono kuwi wong NU mungan. Tiba iki enek dalile tengene kitab Ar-Rasailus Salafiyah karangan Muhammad bin Ali bin Muhammad Asy-Syaukani halaman 46. Kana sahabatur rasyidun yajtami'un fi buyutihim. Dahulu para sahabat biasa kumpul di rumah-rumah. Wa fi masajidihim, kumpul di masjid-masjid. Wa bainahum nabiyuhum, nabi rawuh di antara mereka. Berarti nabi ada. Nopo acarane kumpul-kumpul pindah-pindah. Yatanasadunal ashar, kumpul acarane melantunkan syair-syair bergantian. Cara mriki burdahan lah, berjanjian tiba. Wa yatadzakarunal akhbar, saling memberi kabar. Kultum cara mriki kuliah 7. Nah sak derenge bubar persis yang dilakukan NU. Wa yakulun wa yasrabun. Selesai acara wayak kulun jadi le NU ngono kuwi ket zamane nabi ku yo pancen ngono kuwi melo NU gizi meningkat makmur weteng wareg oleh sunnah ngono kono wis salah ngeleh luwe wis luwe ra oleh berkat oleh mangan kelangan sunnah padahal sak penak-penak melo NU ganjaran weteng kurang penak piye weteng wareg fit dunya hasanah ganjaran wa fil akhirati masyaallah derek NU lo ya sampai mati tak tor zaman jawaban itu tegas lamun gara-gara NU
terus sampean ditakdir uripe penak sugih ngono piye? Wani ora? Oh, ora wani. Tak baleni. Lamun gara-gara nderek NU terus uripmu dadi penak sugih ngono piye? Wani tau? Saiki tak balik, ayo kudu wani ngomong. Lamun gara-gara nderek NU akhirnya enggak sido melarat ngono piye? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin, terus nderek NU yang pertama benar. Halo, dalile sampun. Ternyata nderek NU maslahat, cocok untuk situasi Indonesia yang mana negara belum bisa gaji guru-guru ngaji. Dengan sistem ala NU, guru ngaji tak tergaji pun awake yo lemu krana ana NU ngono lho. Nggih ta? Iya, lah zaman guru. Kula terusaken. Niki yang terakhir rahasia tak buka. Sampeyan roh dhewe to. Mau udan apa mboten? Sampeyan mau tak jak maca ping 7 niku donga jambal ngentekaken udan. Ngono ki lho para rawuh, dongane kiai-kiai pondok NU niku. Kandhani ra percaya. Mbuktekno piyambak ta? Makane nderek NU mawon pun. Napa? Kasing ganggu NU niku. Kasing ganggu akhir cara NU niku malah udah. Nggih ta? Yang paling penutup monggo krana niki maulid kula jak sholawatan 2 sampai 3 menit terus kula pamit mungkin dilanjut sholawatan kali kakang-kakang niki. Oh, piro sak menit? Nah, 3 menit kok kesuwen iki piye? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighhu al-wasilah, ya Rabbi khussahu bil fadilah. Ya Rabbi warda 'anis sahabah, ya Rabbi warda 'anis sulalah. Ya Rabbi warda 'anil masyayikh, ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, ya Rabbi la taqta' rajana. Ya Rabbi ya sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuruh. Ya Rabbi taghshana binuruh, ya Rabbi hifdhanak wa amanak. Ya Rabbi waskinna jinanak, ya Rabbi ajirna min adabik. Ya Rabbi warzuqna ash-shahadah, ya Rabbi hidna bis-sa'adah. Ya Rabbi waslih kulla muslih, ya Rabbi waqfi kulla mu'zi. Ya Rabbi nakhtim bil mushaffa, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a ash-shani wad daraji. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a ash-shani wad daraji.
عطفة يا جيرة العلم يا أهيل الجود والكرم نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والكرم نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا يا رسول الله سلام عليك رفيع الشان والكرم وبآيات القرآن عنوا فتئد فينا أخا الوهن نعرف البطح وتعرفنا والصفا والبيت يألفنا ولنا المعنى وخيف منا فاعلمن هذا وكن يا رسول الله يا رسول الله سلام عليك ولنا خير الأنام أبو وعلي المرتضى حسب وإلى السبطين ننتسب نسبا ما فيه من دخل كم إمام بعده خلف منه سادات بذا عرفوا يا رسول يا رسول الله سلام عليك وبهذا الوصف قد وصفوا من قديم الدهر والزمن مثل زين العابدين علي وابنه الباقير خير ولي والإمام الصادق الحفل وعلي ذي العلا اليقين يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عفة يا جيرة العلم يا ويل الجود والكرم فهم القوم الذين هدوا وبفضل الله قد سعدوا ولغير الله ما قصدوا ومع القرآن في قرن أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فادكر يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عفة يا جيرة العلم يا ويل الجود والكرم شبهوا بالأنجم الزهر مثل ما قد جاء في السنن وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان كل أذى فانج فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واستعن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العلم يا أهيل الجود sareng-sareng niki donga Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani ya Rasul عطفة يا جيرة العلم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت برداء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور ووفقنا لعمل صالح يبقى صناه على ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وأحينا بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك كريم مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. Salam pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.